maju. Namamu siapa? Dah. Ida, sekolah le. Sekolah. Kelas piro? Songo. Oh, cita-citamu apa le? Maling piye to? Ora digebuki warga kene piye jalino? Kowe pengen oleh sangu to? Pengen. Pengen madhep Bapak Ramdan, apa Hamdan? Terokno nek ngomong ya. Pak Hamdan, Pak Hamdan. anggenipun Anggenipun. kula Kula. dados Dados. manggala Manggala. sampun rampung. Sampun rampung. Kene 100 se. Ini 100. Mara rono. Halo. Wis. Ya disalimi kabeh besane ya urung kae.